3000 enggak sasor pagelaran. Hibur warga masyarakat Bari, Betet, Koronggot, Nganjuk. Tetap sesarangan kalian. Guyon Maton masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki dilanjut nyanyi nopo ngobrol? Oh nyanyi. Oh, nyanyi dulu. Oke. 3, 2, 1 ya. Awas. Sirolu hey. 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 Piye, Pak? Coba ya. Kompak-kompak kabeh, dikon teriak-teriak semuanya. Aku ning kene gumun. Ya, Pak. Lagi metu ning ngarepe sawah. Biasane ditanduri pari tukule menungso. Ora masalah kuwi. Profesor ngerti. Piye? Nanggap percil kene tengah sawah ya. Sebab percil anak Eko. Ora apa-apa. Yang penting pada malam hari ini masyarakat seneng. Prof sudah bilang ke saya. Gimana? Pokoknya masyarakat seneng, acara ngene iki seneng, marem ditanggapnya koyo ngene iki saulan ping pindho. Alhamdulillah. Masyarakat seneng napa seneng? Lah seneng kekompakan kita jaga. Oke. Iki ning Bali, Bedet, didelok kekompakane. Aku sing kono le. Aku sing kene. Oke, wis sing kono. Oke, berarti batasnya kamera ke sini. Ya, wis kowe rono wongmu, iki wonge percil. Oke, kamera ke tengah. Sebelah kanan mana suaranya? Lah ngono kok tombo pilih. Pilih kan grupku iki lho. Grupku sakmu ini mesti bengok kabeh nganti bakul-bakul buri kae. Yang sebelah sini mana suaranya? Ngerti. Ku masalah budek kan kurang blas. Ngejak piye? Ya oke. Tak turuti. Tak. Oke. Iki ali dhewe antarane kene karo kono ki batase kali. Sekane banyune. Ya. Apa Coba ya. Delok ya. Ya. Grupku mesti kompak. Oke. Ya. Sebelah kanan mana suaranya? Yang sebelah sini mana? Tepuk tangannya. Ayo. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang hore. Tepuk tangannya mana luar biasa kanan panggung ibu-ibu yang di sana. Masya Allah. Bos, sok omo isogormu. Oh, piye? Yo panggah kompak gunaku. Ya. Oh, mbok jak nyanyi model bocah TK. Ini yo panggah iso. Yang penting kompak. Oke. Sana bilang hore, kita bilang ayo, oke? Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Apa te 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 grupmu iso ora Kowe melok bengok ora? grupmu iki lho Aku wis isin lah, aku milih grup kono iki rumah aku kek kene lho kok meneng ae sing pojok kono. ketoknya sithik Pak tapi teriakannya sangat memeriah meriah Kaping 3 AC ing bocah uga marang uga gawe kaping 4 duar wong edian apa nek kaping 4 plungker aku wis ngerti yen tangga-tanggane profesor iki seneng sholawatan tapi iki lho dilengen sing grupku kaping 4 dilengen iki lho ngojak sholawatan to Allahumma sholli ala Muhammad sholawatan yuk saya sholat delok guyon matur ning guri aja ning arep nyapa kok nesu-nesu iki lho ramune belas kaping 4 kono plonga dilengen
Sallu ala Nabi Muhammad. Kaping 3 Exota uga marang rugo gawe. Kaping 4 pojok lho, wong lanang. Kaping 4 anake dhewe. Apa le? Nyapa teko anakmu lagi. ngono tiwas aku pede. Kene bareng yo padha ngono tiwas aku bergaya. Lah kok kaping 4 padha, kaping 4 malah enek sing nyaut cah cilik siton. Ngamar. Mbok kira lara wong turu kok piye? Ora nek ngono. Awake dhewe kene iki lho sak kecamatan sak desa. Iki desa tele desa kene iki padha wae. Padha wae. Iki padha kerukunane. Tapi kan tetap rukun dan kompak selalu. Kompak, alhamdulillah. Matur nuwun Prof sudah dipanggil di sini. Ya, juga Muga-muga kemarin di silaturahmi yang sangat luar biasa. Amin, amin. Aku menguling sama ibu-ibu yang di sana ning tengah sawah, hati-hati lak kelebon curu. Engko aku moh lak meneh mulih terus enek sing ngene, ndelok percel akhire aku enggak oleh. Jadi hati-hati dhewe. Jenengan niku sakniki mboten teng lapangan tapi teng galengan. Nek coro ora masalah, sing paling ngeluwintis kuwi dulur-dulurmu kuwi lho. Apa? Padha. Ora enek le. Lah, winganane mbok deku lho, nonton campur sari guyon maton ning Blitar yo ngono. Yo ning sawah ngene iki karo ndhuwodok ngene. Lah kok culut-culut. Pakane percil. Ngenane kae kuwi dudu dulurmu kuwi ibuku dhewe. Wong iki digoleki bapake golek bojone. Dadi iki bengi iki acarane Bapak Dokter Profesor itu Sumarji. Beliau yang ada di depan. Nggih, Bapak Ambora. Kalian Ibu Binti Amirin. Nggih, berarti putrane Mbah Amirin. Iya, bener. Di dusun Bari Desa Betet. Leres nggih. Kecamatan Ngronggot, Kabupaten Nganjuk. Awakmu kok apal? Ana tulisane lho nyok-nyok. Ana tulisane niku lho. Paling tidak ngono ku ya aku wis kulino rene le karo Pak Sumarji ngene iki aku wis kekadangan wis seduluran suwe. Ngene iki aku wis kulino wirawiri Blitar Kediri Nganjuk, Blitar Kediri Nganjuk wirawiri terus le ngono. Tanggap sik pisan iki lho, Pak. Oh iya, kula wis sering ya kek apal. Ya. Iki hajate mantu. Oh, berarti saya turut mengucapkan happy wedding untuk teman-teman berdua. Piye-piye lambe mule bathokan tiwul happy wedding. Wah, aduh kamu tiwul kowe mangan mie mutah lho. Setidaknya kita sebagai dagelan tradisional masih awak dewe saka desa, setidaknya kita harus kenal dengan bahasa-bahasa luar ben ora gampang. Berarti lak kowe lak ngene iki jenenge apa? Happy wedding. Lagene sing diwalik gene Sing Mas. wedok ngene kan wedding party. Nak duwe gawe sing gene wong lanang, kuwi jenenge download wedding. Lho kok iso download wedding lho? Lho, ngunduh mantu. Saking ngunduh bahasa Inggrisnya apa? Download Mantu. wedding. Anak ngunduh mantu. Download wedding. Nah, jadi kalau di rumahnya Ya, Mas Manten, Mas itu Manten. namanya download wedding bersama wifi terdekat. Jadi genah lho. Mantenan kok bersama Lah kowe wifi. iki manten mbok Inggris wong mbok sing biasa ae. Loh, setidaknya Contohnya kaya ibu-ibu sing di depan tadi, iki rene sakmene mbiyane mung pengen ro gantenge percil. lah opo? Iki lho kanca kula. Percil ganteng apa elek? Loh, elek. Ya wis. Elek lho. Ya wis. Iku mbok menawa sing kono mau mergone kurang mbok kompaki sing kene lho Pak sing wis kompak. Percil ganteng apa elek? Ya, wis ping pindho lho le. Kuwi lagi pindho Pak. Rasulullah niku seneng sing ganjil-ganjil Telu. dadi tanglet karo Pak Sumarji. Lah Pak Sumarji mesti sungkan karo aku. Lah kaya sungane sungkane bel. Ayo sing kuning. Mas Percil ganteng apa elek? Aja mbok terusne bolak-balik elek eket mau. Oh, ayo Pak. Aku sing penting bengi iki kan ndongakne manten. Ndongakne manten. Dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Ya saadah ya sak omah aja nganti pestah, aja nganti pisah. Lah. Nganti tekane fit dini wa dunya wal akhirah. Iya bener. Iki apa meneh iki dokter musuh dokter. Dokter apa Pak? Untu. Oh sih Pak, aku nak karo dokter Untu kurang kowe nama. Lah, Aku nyapa? biyen tahun duwe pacar dokter Untu aku mau. Dokter gigi? Heeh. Lah nyapa gak gelem? Lah lagi obah-obah sithik langsung dijabut. Baru masak. Maksudnya untune kuwi lho. Untune Untu obah-obah sithik langsung
dijabut untuk obah-obah sini dijabut. Wong ki rumah sakit ki penak ki nuwun sewu. Piye? Lah cara awakmu nyambut gawe sing paling penak apa? Ya dokter ngene iki lho, Pak. Lah kok iso penak Ya pasiene akeh iso nambani menungso liyane. Jadi awak dhewe selain kita bekerja mencari nafkah, kita juga bisa membantu kebutuhan orang lain, membantu kesulitan orang lain. Aku lho duwe anak tak pengen dadi dokter. Nyapa lho Tulisannya gak kena diwaca. Resep ora kena diwaca. Urek. kuwi rahasia. Resep kuwi rahasia, bukannya tulisannya elek. Lah budheku yuton resep rawon ra tau rahasia sampe saiki. Kuwi bocah ki pekok bocah. Pak dokter yo Pak, kok padano karo bakal rawon. Lah awakmu kalau masalah rabadok ora bongko. Wong iki rawon iki penting, bakul sego iki penting. Contoh koyo aku ngene iki. Bener gelegere dagelan ning omah bisnis. Percaya bisnis kapusan. Aku bisnis Bisnis apa setidaknya yo kaya profesor ngene iki. Lah kowe bisnismu apa lah kowe? Loh, paling tidak aku yo bisnis yang menguntungkan loh Pak. Contoh Bisnis properti. Perumahan gawe lahan sing akeh bangune perumahan apa? Upane sale bapak mbok dol. perumahan dia. Awakmu ora ngerti. Endi? Tanah 30 hektar nek kidule Kabupaten Blitar kuwi dhek sapa? Kuwi pemerintah kok. Lah iya. Bapakne. Tapi kan aku wis mulai usaha ngono kuwi. Usaha ya? Usaha iki kos-kosan. kos-kosan. Terus apa jenenge perumahan. Lah nek awakmu usaha apa? Aku usaha le. Usaha apa? Aku ning omah masuk gegere koyo ngene iki. Aku saiki ngingu koi. Wih menguntungkan Pak. Menguntungkan. Koi apik kuwi. Jadi koi Blitar kuwi lho, aku saiki ning Blitar. Jadi usaha koi, bapak-bapak ibu-ibu di sini bisa dicontoh. Jadi usaha koi tak kawin silang tak dadekne siji karo lele. Kuwi dadine wong apik kuwi Pak. Yo entek dibadhok lele koi. Bocah iki Senenganmu ngene ya ngerti Pak. ya wong lele mbok kawane yo entek rinci kok. Mulane kuwi mang mula kuwi kancane ngomong ki rungokne sing tenanan aja. Lah rumangsaku enek apa kaya profesor ngono penemuan-penemuan baru. Ora nek maju ke depan. Oke. Nembang sing penak aja nganti ngisisin aku. Nembang iki Mas Manten. Heeh. Nadane. Piye carane ibu-ibu bengi iki ora mikir utang? Iya. Didongakne le sing bengi iki teko kabeh, didongakne rezekine barokah. Amin. Ya ora? Umure yo barokah, panjang Amin. umur, sehat wal afiat tanpa lelara. Amin. Sing duwe sawah tambah sawahe. Amin. Sing duwe sapi tambah sapine. Sing duwe motor, tambah montore. sing duwe bojo. Iki opo to iki rumah sakit? Barokah lho Pak. Tambah sakinah mawaddah lan warahmah. Maju. Ben luput cangkemku. Rumah sakit. Coba. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lunga kok guyu kuwi lho. Iki acarane ora karo Gus Miftah, ora karo Gus Idam. Acarane iki nyanyi. Lah yuk nyanyi Pak. Kita dalam melakukan apapun harus diawali dengan membaca bismillah, diakhiri dengan alhamdulillah. Ben urip saya barokah. Selamat dunia wal akhir. Amin Allahumma. Amin. Jamaah rahimakumullah. Allah, ayo nyanyi yo kok ora bisa nyapa kok malah. Jadi diawali bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kowe nangis apa nyanyi to, Le? Nyanyi lho. Lha kok merem? Lah kok nyanyi merem ditinggal penonton gosokno kowe. Kok nyanyi kok melek ora masaku Meresap. ora meres pitik kok nyapa sapi kok meres. Maksudnya meresapi kan supaya masuk dengan hati. Ya oke. Oh ayo ayo ayo. Oh ayo ayo ayo. Oh ayo. Iki opo iki? Oh ayo ayo ayo. Oh ayo ayo ayo. Apa lagi? Oh ayo. Iki lagu apa? Hau. Ana duren ning pasar Surabaya, muga-muga nganten selalu bahagia. Oh
muga-muga nganten ndang duwe anak. Iya amin amin. Oh, ndang duwe anak. Ayo bareng-bareng semuanya boleh. Yo. Oh ayo ayo ayo. Oh ayo ayo ayo. Oh ayo. Bisa le. Iya dia wes. Oh ayo. Ana pari ning pinggir sawah. Muga-muga Pak Sumardi patok barokah. Oh yes iso. Oh, akeh barokah. Amin. Bisa le. Ana pari diadari tampah. Muga-muga Bu Binti kebak barokah. Iya saya angel. Oh, kebak barokah. Aku. Kena aku. Bisa ora awakmu? Eneng pari kok dituduh lipite. Asik. Pak Sumarji aku njaluk duwe. Oh, apa sih? Oh, langsung mau jutuk jaluk duit lho. Namamu kok tidak ada sungkan-sungkan itu berarti dakilan nih lho. Pak Sumardi. wonge apik. Nah, ngono. Wonge apik. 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 Yo. Enek pari jebol campur ketan. Yo. Ibu Binti aku njaluk saweran. Langsung jaluk saweran ngomong masuk awakmu sebagai dakilan kok yo ora. Wonge ayu tenan. Lah. Oh, wonge ayu tenan. Oh, wonge ayu tenan. Sik. Eneng jare warnane ireng. Wong wedok sak bare tak dongane meteng bareng. Sik, nak iki tau urus iki. Ya. Wong wedok sambare iki sakmene akeh lho. Kok mbok ndongakno meteng bareng sesuk nak 17 Agustus metu teko lawang omah apa ora kaya wong Dramben. Gayangno saiki meteng bareng. Eh, tak dongane apa terusan? Muga-muga Apa? anu sik. Piye ana jare warnane ireng. Wong wedok sambare ansen ireng. Anu iso, wis didoni mudhun didoni wong wedok we. Ireng rambute gak? Ireng rambute. Rambute ireng. Rambute ireng. Kowe iki apa? Kowe iki lho apa? Nyanyi ki ora kaya ngono kuwi karepmu, Bro. Nyanyi ki sing saiki lagi viral, kuwi lagi sing viral sing apa ki bocah-bocah teater. Bocah-bocah apa ki anak-anak teater. Nyanyi ki yang merdu yang enak. Contoh minor coba. Kamu kok iso nyanyi? Masa iso nyanyi awakmu? Canan ro, Deni Canan. Deni Canan. Cethuk aku mlayu. Saking kalah ngelmune, kalah dhuwure karo awakmu. Ora. Nyapa? Perkara aku mbiyen tau gendeng le. Dadi dhek wedi karo aku. Gari manis kurang manis nambyai kula. Masalah rupane kaya tekek suarane kaya Gasmu. Iki nyanyi tenan wong iki. suaramu penak lho. Wes ya wes dong riko meker setuna. Apa iso lambemu? Lho ya iso no. Nadane minor lagi minor. Iki khusus kowe ape njaluk nada sing piye aku wis iso kabeh. Kunci sembarang itu saya bisa. Berarti kunci-kunci lagu apa awakmu? Ngomong ngene iki. B, C. A minor iki mau A minor. Oh, iki mau lagu apa Grigis kuncine? A minor. Umpama lagumu dhewe mau sing lagi metu mau. Bes. Kuncine bes. Bes. Lah umpama bojo loro kuncine apa? Sabar. Kang. Nyapa? Bojo loro kuncine apa? Nek kono kacung motor aku ora.
Maksudnya Aku ora ero. Aku wis sitok wis meneng ae lurah-lurut teko kacamata. maksudnya takon kuncine. Coba. Iki lho, contoh nyanyi koyo ngene ora koyo oh wae lagu apa. Tapi kan Hit apa? Hit iki saiki iki lho. Hit lagune iki koyo statue nadane statue. Statue baru malu. Aduh adek ini mau juga Abang yang rayu. Statue sekarang cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Itu standar. Ya. apa bapak nih? Bayo rambutnya kobong. Rambutmu warnanya ngono kuwi malah koyo garangan persis. Sip. Nyatek mbokmu ya masalah. Maksudnya apik lho. Iki lak wis setel koyo ngene iki berarti lagune kuwi mau tapi dimodifikasi. Oh, Dikai kenal pot. ya maksudnya kuwi digarap apa? Digarap. Ya. Iki lho penggarap kondang terus drame. Oh, Ceng. Coba yo tak gasmu. Kula nggarap ngir. Iki bote mlebu. Teng. Mat. Meneng ana bemo. Ayo. Lara untuk to Kang langsung periksa iki lho ning kene ngatak. Gasmu. Lah Base mlebu. Teng. percel gen. Percel gen. Meneng cangkemmu. Lah kamu deng. Gitarnya mlebu. Wow, cereng. Ciro lupa jati. Sejo. Selang cuek baru malu. Aduh adik ini juga abang yang rayu. Sejo. Selang cuek baru malu. Aduh adik ini juga abang yang rayu. Wong edan lah sak ngene Mas. Jrek muni mandek. Masalah awakmu gak mudeng ritme dan tempo itu gimana itu? Lah kowe Lah awakmu keras tok tapi kurang berirama. Nah, versimu mau apa rocker? rock. Aku versiku jelas Arabian to, Pak. Kopi. Oh, Arabika. Kopi. Versi cengkok Arab. Enak ya? Bisa no. Down to aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Astagfirullahaladzim. Berarti beda ya. Beda. Probo niki wong sing mau Prof kowe nyanyi dhewe lho Prof. Aja kanthi wis mau wis mangan sop jagung lho kowe. Lah, Wis ditukoni. Kowe mau gajok lambemu. lambemu mau. Sop jagung asparagus. Asparagus. Mari ngono terus Agus Yanto Wanto. Beda kuwi dudu makanan. Asparagus kuwi dudu jenenge wong. Kowe nyanyi. Ini Iya. Iya. Itu Kamu harus bisa. Kamu harus pakai versi apa loh? Iya. Kalau saya Arabian karena versi rocker. tenang aja, gue dari Madura kak. Iya. Madura ora padha wae to, Pak. Enak. Madura ki warung Madura 20 macam lele. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Le. Statue.
kakak selendem, Dawuh. kakak percil, Iya, Le. jalan cuek baru malu. Mbane ade koyo mangan sate budur. Masyarakat bare, remak kabare, Beres pasti beres. Aduh Le. Profesor Dr. Sumarji, Iya Le. Ibu Binti, Iya, Dek. Pancen Ratinde. Aku njaluk opo Kak? Jaluk sangmu, peseh. Jaluk peseh nang Bu Binti de. Bu Binti. Jaluk duit Ojo. piro tak tampani de. Alir alir. Lersa alir tung lersa alir. Lersa alir tung. Wis diaturne. Atau sakalangkong. Sakalangkong. Ini versi itu karena Indonesia itu kaya budaya. Oh, suku bangsa. Paham nggak? Berbagai suku berbagai bangsa. ya banyak. Ada Madura, ada Mataraman. Iya pernah paham ora? Lagi kene tok kuwi wis Mataraman, Oke. saka Madura, Jawa Timur. Mojopahit. Mojopahit. Komplit Le. Ngono ya, Pak. Berarti kita tuh harus bangga menjadi orang Indonesia. Dan selalu menjaga kebineka tunggal ikaan kita. Dan ini kita tampilkan permintaan Bapak. Oh ya? Permintaan Bapak Sumarji minta sinden wanita Rainogo. Kuwi bentuke piye to, Pak? Ngosos. Tenanan lho iki. Sinden yo ayu-ayu kudune. Lah kok sinden kok wanita Rainogo. Iki lho ditolek ora percaya. Aneh tenan kok. Ya nenek. Oke, langsung saja kita tampilkan song. Lersa alir. Lersa alir dong. Lersa alir. Lersa alir dong. Iki uang apa demit? Iki mono. Iki adek maju salah maju Iki uang apa demit ancen raine kaya siluman. blesek gak tau apa. Wong kok nyekikik. Ayo Ngandel. Lersa alir. Lersa alir dong. Lersa alir. Lersa alir dong. Dek, bilang apa yang enak, jangan sampai ngisi-ngisini kakak, oke? Karena kita semua di sini adalah saudara dan Pak. kita harus bisa membahagiakan yang lainnya. Tuh. Lersa alir. Lersa alir. Lersa alir. Lersa alir. Lersa. Ayo nesu nyapa. Oleh lesu. Lah kene lagi arep ngomong bolak-balik lir salir. Oh, jadi nak kene awakmu ngomong kene gak entuk omong sing liyane meneng. Menang. Ya. Oke, ngomong Ngomong lagi. salah siji. Ya. Jadi saya awakmu arep ngomong. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam warga masyarakat Dusun Bari, Desa Betet, Kecamatan Kronggot, Kabupaten Nganjuk. Iya Mas ya? Mbok. Ora oleh om. Lalu menika sowan wonten dalemipun sapa Mas? Ini Mas? Mbok. Ora oleh omong. Ugi nderek ndedonga anggenipun adicara acarane apa ki Mas? Mbok.
Monggo sedaya sami wangsul mergi acaranipun. Karepmu piye wis karepmu? Lah piye Lah ta? iki lho aku kon ngancani aku niki kok kuwi malah meneng nyapa. Jarine kon menang. Ya maksudnya meneng iki ya nek tak omong ya Sahur-sahur manuk. sahur manuk. Oh, sahur-sahuran berarti aku yang ngomong, aku yang ngomong. Ya. Berarti nak kono ngomong. Kowe ngomong, aku ngomong ya. Matur Ya kuwi jenenge wong iki paribasan pirang-pirang dina. Kan kowe enak lho. Enak kan? Padha omongnya kan jadi guyub ngono jadi kita rame. Ingkang lho. sami. Ah ya kuwi wong paribasan kok meneh awakmu teko teko wong telu kan ya penak. Ugi Kuwi jenenge paribasan ya ngono kowe ngomong ya kan. Bahasane Ngomongnya yo ya ngono ngono kuwi paling. Pak Sumarji Panggonan panggonan ya penak ngono kuwi. Ono to arep bener di mangan apa ya kowe mangan iku yo dimangan yo apik ngono Pak. iki pasar baron kok Umpamane- tak pikir. Oh, jerene Iya kok nyecret dhewe iki. Maksudnya sahur maksudnya nek aku ngomong iki aku sawangen, Mas. Oh, alah perhatian ora omong ket mau. perhatikan. dumateng Bapak Sumarji kalian Ibu Binti ugi dumateng Dok Nyapa kamu kok mlayu? Nek kok nyawak. Sesuk ora tajak ning showroom lho kowe. Ancamane kuwi tok. Esuk ra sida tumbas lho sida. bapak-bapak ibu-ibu Nek ora tepak ora mlebu biasa ae lho. lah iki aja nimpali aku lah ya malah bingung Lah kamu malah Ya ampun. mungkin kok. Gede sisik to, Dok. Oh, meslek Mas aku. lho mas ning omah kenceng lho Mas Lah kok ning Mas nyisik nangan. Lah ora padha lho. masa to Heeh. aku mau lunggone nggone pinggir genset ketoke leder siji Wah, kok masuk leher. Operasi plastik apa timbo? lha pancene wingi lagi mulai operasi saka Thailand Ning luar negeri. negeri Mas aku koso matur nuwun Bapak Profesor Dr. Sumarji SP MPU Ora nganggo Ora ora. MPU angkutan Baru banyak matur nuwun. kalian Ibu Binti Amirin SPD wah luar biasa SPD kepanjangannya apa, Dok? sepeda toh Mas? Sekolah pendidikan sepeda iki lho. Dana pendidikan. Sarjana pendidikan. Ya. Yo ngene iki lho, wong tuwa sing sukses, anak-anake ya mesti sukses. Iya. Bapak Pak Profesor Dr. Sumarji iki yo rektor, yo dosen, yo ning gone apa universitas pemilik SMK Kusuma. Oh, SMA Kusuma. Hotel yo duwe. Wah, ngarepe Bung Cino. Aku kleru mlebu rono. Iya. Iya hotel iki jero SMA wis hotel fasilitas Lah sing rono aku nyes mlebu lho Mas. Yo kowe ora kelaru Kok petuk vampir. Akhirnya aku tukaran. Alah ora percaya. Ora omong-omong. Mulane kuwi kuwatane kuotamu disisik. Masalah kuwi HP-mu gantinen. Ganti apa? Lah kok tuku HP apa HP Brunei. Ning mereke Samsung to Mas. Lah iya Samsung saiki ning Brunei. Samsul apa wingi tak delok mereke dompeng. Dompet yo apa anu diesel. Dek, Iya, ngaten Mas. napa ning manten? Luar biasa dumateng Mbak DRG Dokter Gigi Nadia dan juga Dokter Gigi Andi. Selamat menempuh hidup baru. Ah. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Lho penake Dokter Gigi ngene iki lho Mas. Nyapa nih Cahayu? Duwe bojo ya Dokter Gigi. Asik. Enek untu loro langsung sambat ning bojone dhewe, Iya. ora sambat ning sapa-sapa. Iya. Ya iki bedane Dokter Gigi karo dagelan ya iki to Mas. Contone Bedane piye? Lho, lah nek dagelan kuwi nek Golek apa duit. nek Dokter Gigi kuwi dagelan nek nyambut gawe iki nganggo cangkeme dhewe. Kerjane nganggo cangkeme dhewe. Iya kan nganggo lamen omong mergo. Nek nek Dokter Gigi Iya. kuwi nyambut gawene nganggo cangkeme wong, Mas. Lah kok iso? Ora mungkin lho cangkeme dhewe terus dikono. Iya. Berarti nambene wong dicabut. Ini wong. Nah, Mesakne. Wong lara untu ki mesakne. iya no Mas. Iya no, Lah nyapa gede sehat tapi untune kenyut gini mesakne lho. Kowe pengen lara untu. Lebih baik Kowe tau lara untu ora? Hah? Kowe tau lara untu ora? Tahu. Kowe tau. Kowe pengen lara untu. Mangan suket. Lah kok iso mangan suket mangan lara untu? Jalarane kok iso ben ora lara untu bukan mangan suket piye? Sing mangan suket apa? Sapi. Sapi tau lara untu ora? Ya. Mangan suket sapi. Ora percaya tekono deta. Mas.
Sik to. Napa? Nek mangan suket Ya ora rong. sapi ra tau Sarungku mergo mangane suket. Oh iya ya. Anu sapi nek loro untu apa tau omong awak. Mang mulo kuwi aja mbok Masa nih, untuku loro Ya ora mungkin. aku kan konyole sapi jenengku percil padha kewane. Oh iya. Mang mulo kuwi dijenenge iki sing ben kondang, burine kaya kewan. Contone Umpamane aku biyen jenengku Deni tak kaya kewan percil, kondang. Iki selem, apa tak kaya burine cebong. Nah, dadi adike kondang. Iya. Kondang. Lah nang Mama Liti. Iki sapa? Sapa iki? Tekek. Nah, awakmu Pomo bintang tamu Pak Sumarji nanggap bintang tamu. Sinden tekek. Wah, api. bener-bener lagi metu. Otak. Tekek. Ono. Sesuk-isuk tonggo-tonggo rasan-rasan dek bengi ning Pak Sumarji dagelane sapa to? Kebun binatang komplit. Ora masalah, Dok Cahayu. Nembang, Dok Cahayu. Tembang ya Mas ya. Jam wis jam. Iya, iya, Iki kok niki mangke dibuyane jam piro? Dikonono ngomong ki ben penak. Pak, Bu, niki mangke acarane dibakne jam pinten? Sik tatasi iki. Kok enggak penak ilmune niki. Nuwun sewu, mangke jenengan jam 1 kiat teng mriku. Ya. Jam kali jenengan kiat. Jam 3 kuat. Ibu-ibu iki lah. Iya ngono ki wong wedoke garek kuat. Wong Lah nyapa to, Pak? Wong lanang peloh bareng wong wedok. Mergo wong wedok iki kuat-kuat mergo lambene loro. Ojo lambene loro. Ayo. Ojo ngisar karo dhuwur ya. Kene karo kene lho, Ah, Mas. bener. Nyanyi Dok Cahayu. Oke, Mas. Iya harap tak tutuk kowe. Mungkin ada permintaan enggak tadi? Permintaan ada loh. Pak Sumarji. Lagu luar Jawa. Iso apa ora? Ayo, ini. Nih. Meneng. Rok, ayo bareng-bareng, Rok. Kowe ngomong ae. Lagu luar Jawa. Meneng labemu wis. Warten iki ning Nganjuk. Wis to meneng ora? Ini lo anak-anak pada hafal ke masa Nganjuk ki kota tahu lho. Kediri. Nganjuk ya. Nganjuk ki kota. Kalau Nganjuk apa ora oleh mangan tahu? Yo to lah yo. Hongke Apa? Dari nada ini ke bawah. Kalau ke atas ya ke atas, ke atas. Oke, meneng labemu. Ayo, boleh. Hongke Oke, Gonmu konten. Lah kowe iki nek dhuwur yo aja medhot-medhot teman. Lah kene kancane sing bingung. Boleh. Dhuwur Mbak, dhuwur aku nek rendah ketok ndak iso aku. Jembe Lah kene bosok korane kono Ora iso lho, wong iki katane nadane iki lak budul-budul lak buka-buka. Ya. hongke putar ke kiri Nona manis putarlah ke kiri. Nyapa neh? tanggapan rene pisan ae yo totoane nyawa to, Mas. Lah nyapa? Lah kowe kok ke kiri terus aku yo bosok ceblok rene. Lah awakmu muni Boleh slamete to, Mas. hongke Rotok santer. Kowe ngentut ya? ambune lho, ambune. Ngentut apa to? Lah iki ambune bel. oh batang nih Mbok sumpah lho. Sithik Mas sumpah. Ora ning mobil, ora ning panggung. Putar ke kanan. Nona manis putar lagi Nyapa? Aku kok kleru terus to. Lah piye to? Lepenan ini tapi. Lah awakmu manggon kanan lho iki. Hongke. sekarang tengah nona manis putarlah ke tengah
dan ke tengah. Nyapa? Lapor Nyapa? nek. Nek ku mbledos. Hongke. Bungke karep ora karep. Masa wis ora ungke. Aku sing nyanyi. Iya iya. Ganggu ae. Iso ungke? Ceng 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 yuk. Loh, kita harus bisa menciptakan loh. Pop aja Mas, pop. Pop. Yo. Pop es. Alah. Alah. Jalukane Mbak itu, Mbak mantan Mas Maten jaluk pop. Mangu. Ya. Nadanya Mas? Lagu apa? Mangu. Mau sing di Mangu. iya. Mangu. Mangu. Oh iya. Aku iki Nek tawang mangu. Kowe dudu mangu. Lah kan nek mangu nih. Lagu mangu dudu mangu. mau sing piye? Jangan salahkan salamku ini. Nyanyi apa? Nadanya lho Mas ya. Sabar Mas ya. Ya tak bodoh Mas aku. Jangan salahkan pahamku ini tertuju. Oh, siapa yang tahu, siapa yang tempe, siapa yang kerupuk. Siapa yang bergedel? Bah, rambutnya kok sikat BC. Sampai orang tahu Mas. Kayak tentang. Ya aku calon mantune Pak Sumarji. Oh. Iso sapa lho sing nyukur sapa kowe? Bojoku. Aku makan. Dek aku cukuren. Lah kok terus dituwi mangkok terus dicukur. Kok mas aku, wah ini cukur lah gundul langsung gundul. Nah, paling tidak oh ngomong ngene, rek. Oh, serat. Lo. Lho, kaya apik. Oke. Ini enak. Wes ana tabel ban apa raja ya? Oke. Aku apa? Iya, apa? Ratu. Apa? Patih. Tumenggung. Kok boleh koyo sekak kayak kabeh kok raja, ratu, patih tumenggung. Lah mau Lagune sapa? Lah kesuwen kancane mikir ae. Nanane nano. Oh, kuwi. Ngono to? Lagu apa? Lagu ya. Lagu apa? Iwa ya. Lagu apa? Capek gunung. Nana, Laila, Dira. Laila Canggung. Apa? Dira Tombo ati. Tombo kangen. tombo kangen. Kleruang. Keler. Stres. Mas gelang kalung wis tak doli. Amarga kahanane lagi sepi. Siji sing paling akeh Bank BRI sepi tanggapan aku ra duwe pendapatan Terus piye? aku terus ngamen ning prapatan nanging hasilé ora kena dinggo mangan Terong. akhire aku mengguyang Ngawur. Ora pisan kono. maksudnya ini bakulan Oh, bakulan. Oh, bakulan tahu. Iya. Bakulan Tahu, nang ning tempe. guyangan. Bakulan nang ning guyangan iki bakul. bakul keroto to Mas Lho kroto Kroto pakan iki apa? Pakan apa? takan manuk Manuke sapa? manukku dhewe Lah, iya. ceko apa
Sapa ngaten? Niki Pak, iki lho Pak. Saiki Wani, ngantem aku. saiki tak tanduk. Tak tanduk. Aja sikilmu asam urat. Aja. Ugoh. Lho kowe mlaku ngene asam urat. Oh siap. Kita Menang diopo Labib. ten. Iki menang iki Pak. Kowe Pak Sumardi. Anu to, anu muridé Pak Sumardi. Yo, saka kampus Uniska. Iki Uneska. Apa Uneska? Kediri. Oh iya. Apa ya? Iya. Masa? Lulusan ITB. Ya, Institut Teknologi. Bawa. Apa? Bra. Bandung. Ban. Bandulan. ITB. Maksudnya apa, Pak? Iter teh botol. Ya. Internet. Oh, alah rumah saku tau. Guru SMK Kusuma Negara Kertosono. Sampean, Pak. Sampean. Bawane Bapak Profesor Sumarji. Sampean kuwi. Heeh. Ngono kok pamer. Kuwi apa? Undip Ponorogo. Apa? Undip apa Ponorogo? Undip Ponorogo. Di Universitas Diponegoro. Universitas di Ponorogo iki lho. Kene sing kuliah nyapoke. Beda karo Pak Cil. Kamu to. Apa? Untumu ya, Pak ya? Untumu dhewe iki. Sekolah untumu iki lho. Untumu ki apa? Universitas Tugu Muda. Oh ya untumu. Iya aku untumu. Untumu pucet. Pak, mboten dawuh, Pak. Gini, Iya ya. ini tadi saya diutus oleh Bapak Profesor Sumarji. Iya. Itu sama Pak. Nyapa? Lah kabeh ketone. Lah, jare Kuwi aku yo ketone. Lah oleh riwari iki, Guru. Utusan Profesor. Iya, iya. Berhubung akan menghadapi Siapa? Timnas Palestina. Iki ngadepi apa kok? Iki apa to, Mas? Memperingati 17 Agustus Iya. ingin menampilkan guyon maton pada malam hari ini. Katanya Cak Percel dan kawan-kawan itu dagelan sing paling pinter. Mural saking iki dina niki kabeh dites. Ben ora enek siji lan sijine ben ketok sing pinter sapa sing apa. Mas, omong ini rasa tangannya rabah ora iso to, Mas. Tangane meneng. Ngene lho, Pak. Maksudnya Pak Profesor Dr. Sumarji. Iki kok kertas dagelan. Kayak DJ. Monggo sing ngersakaken manuk derkuku monggo. Sirahmu meneng. Tangan karo sirah aja obah. Ayo. Iki ngene lho, Pak. Perkara nih Pak Profesor Dokter ki ngutus aku karo kowe. Kuli nganggo delok ndok ya. Trijine tangane karo sirahe aja obah. Diam. Iya, Pak. Siap. Ini orang 3, 1, 2, 3 akan saya tes. Sepandai mana kamu menjawab pertanyaan saya? Katanya kamu dagelan pintar. Iya. Siap, siap. Siap? Siap. Agak Pak, sini. Kalau nanti Sini. bisa dikasih apa, Pak? Kalau bisa dikasih hadiah sama Pak Sumarji. Kalau nggak bisa? Kalau nggak bisa ada hadiah sendiri dari saya. Oke, siap. Siap? Siap. Urung, siap besok, siap. Nama? Selendam. Nama? Percel. Nama? Nama saya Liti. Alamat Suwen. tak kok alamat iki lho sapa? Saya tekan alamat saja. Sejak berobat ke Pak Sumarji. Matur nuwun, Pak Ji. Iki duduk sponsor Radio Wijang Songo. Untuk ngawur. Matamu do Cipati kok piye? Ini regu A Seldem. Siap. Regu B Percel. Regu C Siap. Sapa jenengmu? tes bel. Oh, ceking ngono. Ben wis. Marang lah sementing poin. Seldem. Ya. Pertanyaan tentang tumbuh-tumbuhan. Siap. Nasi berasal dari Beras. sip. Percil. Beras. Betul. Beras enak lho, padha ya. Percil. Dalam, Pak. Jebel. Ya. Ampak berasal dari Ampok jagung, Pak. sip. Siap. Liti. Siapa? Pertanyaannya. Beras. Bisa menang lambungmu. Makanan favorit kamu? Nasi goreng, Pak. Kenapa dinamakan nasi goreng? Ya memang dari sananya, Pak. Salah.
Karena anu itu nasinya sudah digoreng. Bukan. Karena nasi itu sudah dijual di pinggir-pinggir. Bukan, salah. Kenapa dinamakan nasi goreng? Kenapa, Pak? Karena Dina keluwen. Kenapa Dinamakan nasi goreng. Kenapa Dina? Makan nasi goreng Karena Dina keluwen. Karena Dina Salah. pertanyaan ini nggak disambung toh. Kenapa dinamakan nasi goreng? Oh, Dina makan nasi goreng. Dina makan nasi goreng. Keliru aku, Mas. Sampeyan laku ae sing takon. Sapa ora? sing akeh lah kae iso akeh ben putih. Selanjutnya pertanyaan tentang perhewanan. Hewan, siapa? Dari saya. Grup A. Tet. Tunggu musikku, Mas. Kudu pinter nek iki Mas ora pinter kok. Sapi beranak dengan cara melahirkan. Betul. Yo penak. Tidak. Kewan iso aku, Mas. Dihukum. Iya. Kewan aku pinter nek kewan. Ayam mempunyai anak berkembang biak dengan cara Bertelur. betul. Tidak dihukum. Iso aku nek kewan iki. Yang reguje siapa? Kenapa sapi dan ayam tidak bisa kawin? Ya tidak anu toh, Pak. Beda jenis toh, Pak. Salah. Karena sapi itu tidak cocok dengan ayam. Salah. Keliru terus sama. Pas, Pak. Karena orang tua tidak merestui. Mbok, Pak. Pak Sumarji profesor. Lah kamu kurang. Yo pertanyaanmu koyo ngono ngisi-ngisi. Aku iki wis takok. Lah mosok ini sapi karo pitik kosong. Lah aku ini wis takok. Bapak pitik karo bapake sapi. Sing mosok kosong gak diresti wong tuane iki. Ya Hubungane iki lho apa? Ngene. Ya kuwi awakmu gak tatasane. Iki lek aku sing atasi ora. Oke, Pak. Regu A. Sing adil, Pak. Nama siapa? Cemple. Hei, Rendam. coba. Apa, Pak? Aku teko omah mundi kok iso malah kok. Omah mundi. Ora jelas. Jare Mas aku. Ya, kene, lak putih standar. Ireng, aku njaluk ireng. Iki agak bener. Regu A. Regu A. Oke, Pak. Kamu tahu sapi? Tahu, Pak? Bulunya berapa? Enggak tahu, Pak. Wong nek kok Wis meneng lambemu. Mosok. Tahu ayam? Tahu. Ayam itu bertelur. Ya, Telur ayam siapa? ayamnya itu ayam goreng. Ora iso jawab. Mulane sinau. Pak Sumarji. Ya, loh, aku Pak Sumarji. Riti. Maksudnya tahu, Pak? Aku keteko. Kamu tahu Pak Sumarji? Tahu, Pak? Asal Pak Sumarji. Tahu? Tahu, Pak? Dari mana? Nganjuk, Pak. Nganjuknya mana? Nganjuknya Dari ibunya Pak Sumarji. Sumarji itu dari ibunya. Hei, Regu A. Bisa ini, Pak. Lampu. Ya. Bahasa Inggrisnya apa? Lem. Oke. Lem. Bang, bahasa Inggrisnya? Beng. Ya, kalau lampu di dalam bank, Lembeng. oh ya bener. Bener kok dunia kayak Lampu lembang. bener. Bener kok jorok kanan. Mosok tok, Pak. Mosok lembek. Yo bento. Yo bento. Instruksi. Ayam, ayam. Ayam, Pak. Ayam. Ya, Bahasa ya. Inggrisnya apa? Chicken. Oke. Oke. Geprek bahasa Inggrisnya apa? Anu, smackdown, Pak. Berarti ayam geprek. Chicken smackdown. Bener. Chicken smackdown. Anu, Inggris bisa, Pak, saya. Inggris. piye to? Jam. Kalau aku ngawur ya anu. Jam rusak. Klok. Broken clock. Klok ceblok. Mana gede aja anu. Son bahasa Inggrisnya apa? Borak. Son ya, Pak. Son ya, Pak. Usul gede aja nganu. Gede apa kamu? Aku. Beres. Raiku seremuk nek ora bales. Ayo. Cemble. Ya. Aku gak melok grup. Cemble. Oke. Aku gak melok. Siapakah nama Presiden Republik Indonesia? Pak Prabowo. Betul. Loh. Lebih itu gini. Selanjutnya. Sing angel. Selanjutnya Pak Gibran, ya kan? Wakilnya Pak Gibran.
Oh, kandani. Betul. Kandani. Oh. Siapa? Pokoknya Tukang pijetnya Mas Gibran siapa? nggak tahu pak. Goblok. Ya, kamu rai ini tok loh. Nyapa kok kandas? Iso bedanya orang we. Siapa? Aku yuk tenang tak palas nanti tak palas. Cemle. Ya. Selendam. Siap. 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 Wong saya pasukan kok. Pasukan saya, Pak. Seumpama saya komandan, Ya. kamu jadi anak buahnya. Umpamanya kamu polisi. Siap. Percil. Umpamanya kamu jadi maling. Siap. Selendam dan cemle. Oke. Bagaimana cara menangkap maling yang baik dan benar? Oke, ini. Siap, Pak. Siap, Pak. Ayo. Ayo. Oh, seru. Ayo leru. Dapat iki lho bedane. Sek, bedekane iki lho ndi? Ya ora bedean lah, balesku kapan? Iki opo? Ya nggih bedekan. Lha kok moro-moro Pak. Pak Sumarsi. Loh, Ayo. Apa? sing duwe gawe Ora. Nikahe bolo rengi kuwi lho. Profesor masa ya diloreng-loreng. Boleh. Bedaan bahasa iku telek kabeh. Bedekan bahasa yang penak. Dek Prabu. Berapa? Maju sini. Enggak. Nyanyi. Kuisnya sudah selesai. Ndak, nanti aku mbok bedheki. Enggak. Permintaan Bu Binti. Sini Bu Prabu. Binti minta lagu. Bu Binti minta lagu. Sini. Siapa? Ini baik-baik semua. Enggak mungkin toh kita kok mau menyelondengi kamu kan sudah Nggak mungkin. cantik. Enggak mungkin. Terima kasih. Prabu sini dulu. Sini Prabu ya. Bu Binti minta Bu lagu. Binti. Ini Lagunya apa Mas? Inggris, lagu Inggris. Mintanya lagu Inggris. Bisa ya Inggris ya? Nah, bisa. Kamu bisa enggak? Bisa Inggris nggak? Bisa. Bisa lagu Inggris? Bisa lagu Inggris. Iya, oke. Mbak Probo, saya kasih pertanyaan Mbak ya. Aku ragu opo loh. Kalau ikan bahasa Inggrisnya apa? Fish, ikan. Fish. Kalau sungai. Forever. River. Iwa kali Cedol. Fish River. Fish river. salah. Apa? Uceng. Matamu. Awakmu timbang dipangan loh karo. Nyanyi. Ndak. Enggak, Bro, sini Bro. Tidak boye lo ya, tidak boye. Tidak boye. Nyanyi. Kamu nakal, tidak boye. Nanti tak bilangin Pak Pur ngomong. Prabu. Itu. Secuantik ya Bahasa Prabu ya. Inggris bisa, Bro? Prabu gumon. Kamu sering senam ya sekarang? Kok jadi cantik? Masa kok pipine bisa iso tirus lho. Ya. Tirus loh. Pasane lo Pak suarane wis entek lho Pak. Bahasa Inggris bisa? Kucing. Hitam. Black. Mati. Dead. Kucing hitam mati. Black and dead. Pinter. Kok awakmu dhewe. Nyanyi. Berarti bangane ra gelem ya aku dhewe to. Nyanyi wong papat ya. Yuk 3 2 1 Garuda. Nanti ibu sama Bapak. Mas Manten, Bapak, Pak Manten. Kamu tirus loh ya. Terima kasih. Kamu tirusan. Sudah. Mana loleng-lolengnya? Iya. Udah aku aja. Iya. Iya. Probo. Semangat perjuangan Probo. Kita jangan menyerah. Siap. Oke. Siap. Waktu masih Dek Prabu, panjang. itu kan 2 di situ belum, Bang. Ayo naik. Oh iya. Naik. Sini. Yang dua boleh ke sini. Yang dua. Permintaan dari Ada lagu, dokter ada. Dokter Nadia Dari sama dokter saya ngurusi arisan. Ya. Walah. Alasannya ibu negara kuwi aku. siapakah yang menciptakan arisan? Siapa? Yang menciptakan arisan siapa? Coba yang tengah. Selanang loh. Dijawab dulu dong. Tangan dulu dong. Bu Deno. Ya betul. Betul. Oke nek betul pada tetap dicelondengi. Iya. Yang ownernya Kita Guyon harus Maton. kerjasama. Bos, ownernya Guyon Maton siapa? Yang punya Guyon Maton siapa? Jadu. Salah. Oke ya, siap ya. Sudah ya. Oke, Sudah kompak semuanya. Oke, siap. Kalau sudah semua kita udah deal Ya ya. udah. Kita menaikkan Pak Sumarsi beserta Ibu dan Mas Manten sama Mbak Manten. Oke siap. Ini loh minta dicelondeng ini. Itu gundulnya itu. Gundulnya Yuk, itu. Yuk. Ayo, Pak Sumarsi biar naik panggung. Oh iya. Ayo. Sambil Pak Sumarsi persiapan.
kita spoti lagu. Ayo Prabu. Ya. Betapa lakon winganane drama suka. Nyapa kok sembuh nyanyekno niki kene. Lah nyapa kok kuwi ngalah nyanyi perapatan anak. Ratapan. Lah iki ditinggal bapaknya perapatan, Basan. Ya, sepotnya deh, sepot. Yuk spotnya untuk Bapak Profesor Dr. Sama Sumarji. Bapak Ibu dan Mas Manten. Ya, monggo beri Mas. Yuk. Semoga. Ini masih ada dia ya Pak ya. Ini kok Bapak sama Ibu. Mas Mantennya Budi. Mas Manten. Saya carry, Mas. Oke. Bapak tanggal berapa lahirnya Mas Manten? Ya mesti apalah. Sini Mbak Yu sama Masnya sini. Oke. Pak, mohon izin kalau guyon maton di mana saja itu pasti tuan rumah naik panggung. Kita bareng-bareng di sini. Yang pertama itu pasti joget, Bapak. Ini 3 persyaratan. Joget. Syarat kedua nyanyi. Kalau nanti yang ketiga kalau nggak joget nggak nyanyi nyawer Bapak. Makanya Bapak Sembudi monggo sak kerso. Udah Pak, yang nomor 3 aja. Atau mungkin 3-3-nya Bapak? Kalau nomor 1 berat, nomor 2 berat, nomor 3 berat, mungkin nomor 4, Pak. Apa? Dicelondangi gimana, Pak? Nomor 3. Lagunya minta apa, Pak? Lagunya nyuwun apa? Tresno Waranggono apa Pak? Apa? Oh iya, siap. Permintaan tadi. Tresno Bapak. Waranggono. Adik-adik. Bapak nyanyi sendiri ya? Oh enggak? Oh siap. Joget aja Pak ya. Siap. Oke, cantik-cantik kene Cantik ayu. Mungkau ayo. Aduh bae. Ayo. Tresno Waranggono. Bersama Guyon Bapak Maton. Yuk. Pimpinan Kilurah Percil. Karsono. Mungkau ayo. Ayo kumpul. Kamu. Joget Bapak. Asik, Ibu. Tresno iki Sakit Mas. bakal dadi Bareng-bareng masih bersama keluarga besar Pak Sumarji. Matur nuwun. Tresno iki bakal dadi cerita Tresno Waranggono. Masnya kalau nyanyi sendiri monggo lagunya nopo? Mungkin apa? Pak Muda? Sampun. Kita foto dulu Bapak, agak ke sini Bapak. Mohon izin. Foto dulu ya, Kita Mas. foto dulu. Dengan keluarga besar. Mas Agak mepet ya. mawon. Ya, agak. Dari sana nanti Amit mohon izin buat IG-nya Guyon Maton Oke, Bapak. Pak. Gak merapat. Agak merapat sini hitungan 1 sampai 6.000 Bapak. Kakean. Oke, siap. Bapak, niki sampun mantun, mbok bilih joget boleh, duduk di depan juga boleh. Joget mriki mboten napa-napa. Yuk bareng-bareng hadirnya masih bersama Campur Sari Guyon Maton, kita ada ayang-ayang bro ya. Iya. 3, 2, 1. Ya.
Niki dumateng sagunging para rawuh para pamirsa sedaya mekaten yen kula sakadang saking paguyuban campur sari guyon matur cak percil CS kemarang sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Wiwitan ngantos pungkasan menawi wonten kalepatan kalau sakadang nyuwun agunging ses samudra pangasami dumateng panjenengan sedaya. Kula sujud prastya Kula sondok sumitra aturaken sugeng dalu sugeng pepisahan sugeng pinangging sanes wedal kanthi sesanti sak bojo-bojone wong kang lali se bojo kang eling lan waspada. Idina siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.